Tut janji yuning datan graita kamirengko kadanging pribadi ngono ning jangono wirat moyo putranira rangga lawe adipati tumbas iya sriuning putrane ngabdi wangsa pati nalika ing puni ngono ning jangono kapupuh ing Madyalaga perang tanding lawan Minajingga lawan Minajingga katresnaning Wiratmaya tinambiti ning lara sriwune ngono ning jangono bebasan bekasanira Raden Lena lelabuh negara lelabuh negara iya yo monggo Kang Mas
apa meneh, Det? Iki mau Caping gunung dibawani, heeh. Terus Kembang rawe. oh iya. Ditayubke. Tayub kabeh iki. Heeh. Ayo. Monggo nggih, caping gunung. Panyuwunan enggal iki. Sederek kula sedaya jaler estri enom lan tuwa ingkang badhe mantulan takno nanggap ketoprak agung budaya Bapak Rapun Widodo ketoprak emas katon tumata ingkang nanggap boten badhe kelo regane namung gangsal 12 yuta mundak Mas sembako mundak kok kupethik satu kupu ademu sering-sering aku ngalamun karena terbayang padamu iki mono lagu dolanan hiburane para dagelan tawa-tawa Mas golek saweran nek disawer ya lumayan asik ya penak. Ya, kesuwen. Alon. Kesuwen. Iya. Wektune ya wis. Dari mana datangnya lintah dari sama turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ngetan paling ngulon apa satyane kelakon. Timun sikarane terus bangun nagarane sabung galing wayange kuno sing digawe kayune jati penaling disambung ana ora gawe kelone ngati iki sing ngersake cek oke lho Det nah isek caping gunung dibawani Kaya ngono. terus ijek enek kembang rawe Senajan noko siji kudu dilayani. iya to Det minangkani pamundutan undak kuciwa mengko Kaya ngono. caping gunung riyen Mas
saben bengi nyawang konang yen memajang mung karo janur kuning monggo kula aturi jumeneng gen semangat lho Pak kembang wae weton gunung pacitan sarwi jenang panas udan panas udan mung aling-aling capek gunung najan wadon sarta lanang satyane kalakon minumane banyu dek jaman berjuang dek jaman berjuang dur kelingan anak lanang yuk tet yen tak openi ning saiki ana ngendi jare yen wis menang jare yen wis menang keturutan sing digandul gundal gandul biyen nate janji ning saiki apa lali ing gunung tak ingoni sego jagung yuk yen mandum tak silih capek gunung capeng gunung tutu payung syukur
padha lara lapa ayo Pak De karo aku ya iya panyuwunan sithik mboko sithik wis dilayani. Isih kurang. Isih kurang. Lah mau apa? Kembang rawe. Kembang rawe. Heeh. Mundak diutang awak dhewe kaya ngono. Heeh. Monggo kantun setunggal kembang rawe, Mas. Dimethok rabi dulur. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Timboi nek timboi.
rame para wanita kembange rawe iku paribasane rapi dulur Mas nimbang rame luwih becik tak tinggalke Dik apa tinggal didopake saya wengi saya asik goyangane nanging kang masing tak enteni Mas apa ora kliru sliramu isih keponakanku ojo keburu nafsu mengkut bulan gede amat dangi jagat rame aja turu sore-sore karepen cedak jodone prawan gede njaluk rapi karo tanggane wong tuwa ra marengake mergo isih dulure dhewe kang mas piye dadine wong tuwa kok ora marangake becik diurungake akeh wong liya ora pitulure matur nuwun dhateng Bapak ingkang sampun kersa maringi saweran nyuwun pamundutan menika mboten ateges sifat penghinaan tapi menika namung leluri kabudayan Jawa tur awake dhewe nyuwun pangapunten mbok bilih wonten gendhing-gendhing sing dereng kula aturaken pun saiki wancine ngayahi kewajiban nderekke karo Ndara diranti sawetara Ndara kudu sembagi kaya ngono nah iki kan monggo Gus pripun Gus sedaya pakaryan sampun rampung
tenan to, Dik. Kandas luar. Ayo balik yuk. Sak solae. Serat-serat pase. Ayo gajah-gajah yuk. Gajah-gajah rentah kandhani jah mripat kaya laron siara kuping gading gading nganggo telale buntut cilik tansah kopat kabeh sikil kaya gumbung yen mlaku mega keol kiri keol kanan keol kiri gawe guyon pangapunten saderengipun jer menika saka kersane Kang Mas kudu pengrawit kang supaya aku marneni tunduk kemite. Kesipun makili ngaten. Iya. Wektu dina iki Kang Mas kudu pengrawit iki gerah santer. Mula yen mengko aku ora makili tunduk kemite urung tan wurunga Kang Mas kudu pengrawit bakal entuk pidana ana ing ngersane Sinun Prabu ana ing Majapahit. Oh ngaten. Napa badhe ngersakaken tindak sapunika? Ya kudune kaya ngono. Najan to kowe abdiku wis saklore mbok tak antri ana ing Majapahit. Kados ngaten sederekaken tunduk kemit. Nggih monggo. Ayo coba-coba ayo. Aku mrenes delok aku arep takon karo sampean. Sik kulon piye? Aman mboten wonten prajurit. Ayo tentrem. Lah sing wetan. Sami, nggih mboten wonten napa-napa. Sing wetan, opo kowe lek sing kulon. Ngaten Aku ning papan kene. Ha nggih. Menika ngantos-antos lho nggih panjenengan saya. Laturi ngasos. Kaya ngono. Nanging mengko yen ana pawan sing janane kudu dicekel lho. Ngaten nggih. Aku ora tak asuk. Ayo awake dhewe ngayak kewajiban pleng. Ayo.
Kalau kelatanipun piyambakipun mlebet wonten ing Aman Kaputren Mojopahit. Wantun gonjak calon bojone iki. Calon nggih. Panikane kok. Nggih. Kowe kuwi Nayaka Praja, ngerti tatanan. Mojopahit ki negara hukum. Tatanan iki mbok gebuki. Cilike lara gedhene tumekaning pati ora ana kerampungan. Prayoganipun prayogane unjuk atur sadalen ben diadili. Ayo. tanpa guna diajeng seliramu utusan para abdi ngupadi usada kanggo pun kakang nanging nyatane grahipun kakang ora bisa waluya nanging malah sansaya sariraning pun kakang kaya ngene rasane diajeng laras ati rantekan sampun panjenengan ngendika ingkang kados ngaten Kang Mas. Panjenengan kedah emut menawi panjenengan tansah sakit kemawon kados pundi ing mangke menawi panjenengan boten melas saben bae ingkang kula kandhut menika Kang Mas. Inji Kang Mas. Panjenengan menika mesakaken kalian konan jabang kula kandhut menika Kang Mas. Mila Kang Mas tutup rawit. Pak utusan kalian para prajurit supados. Padosip. Ampun dadan punai saged sadane dateng panjenengan Kang Mas. sing tak penggalih wong sliramu sak kloron lan punang jabang sing sakjroning kandidan apa ya sekirane besok aku bisa menangi lairing putra-putraku Nopo boten Kang Mas kudu rawit. Kula kepengenaken panjenengan tasih negeri putra panjenengan ing pangge Kang Mas. Sampun kados panjenengan dilaraken dhateng kula. Kula budal sanes panjenengan Kang Mas kudu bangrawit.
Ngantipun Kakang wis ora bisa netepi kewajiban minangka saka Guring Majapahit. Selagi tungguk pemedhawahipun Kakang utusan marang Kadang Kuda Sembagi. Kula ingkang sowan Gustine. Dipun kiyatan. Doro, Marang Kangmas Doro Kuda Pengrawit. Pareng matur, Doro. Ngaturaken ketiwasan. Nopo sik-sik sareng sik. Mergo Kangmas kudu pangrawit iki segera. Nggih, kula matur matur. hati-hati. Nuwun pangapunten saderengipun. Kula sowan badhe ngaturaken ketiwasan. Iya ning aja banter-banter lehmu matur mergo larane ora kepenak belas belas. Nggih, pun biasa janji lara nggih mboten kepenak. Kula wingi lara 3 dina ya 3 dina ora kepenak padha mawon. Iki padha ae lara 3 dina takon kuntali upil ya ora gelem kok. Upil kok upil. Usiran luwe ya wis tak ombeni bledek. Kok malah bledek lho. Awakku panas ya tak ombeni blarutan. Kudu blarutan. Apa kuwi? Blarutan. Nah, Kok ngaturaken ketiwasan Gustine. Napa coba matur wae. Ngalon. Kok malah keturun matur malah nangis. cuk. Prasida matur. Menapa? Sasampunipun kula nderekaken tindakipun Ndara Kuda Sembagi. Kadang kudu sembagi. Nggih. Dugi tengahipun wana Heeh. Ndara Kuda Sembagi menika saya. Kula aturi aso satawis. Heeh, ngaso. Sasampunipun ngaso mboten ngertos sangkan paraning dumadi Kanjeng Kuda Sembagi dipun rangket para prajurit. Yayi kan kudu sembagi dirangket karo prajurit. Nggih, kados ngaten. Saya-saya Saya piye? pawarta ingkang kula tampi benjing tabuh 8 Sareng mlethekipun Surya nggih. Ndara Kuda Sembagi badhe dipun hukum karung Piye? Gantung. gantung nggih. Nek kami sol-solen lek matur Jenengan ajeng wonten pundi to? Gustine jenengan iki nembe Jenengan gerah. apa gerah Kang Mas kudu pangrawit. Itu ngatos-atos Kang Mas. Sampun. kakek narek Pake kula utusan para prajurit kersanipun ing makenipun maringi pitulungan dhateng Yayi Kudu Sembagi Kang Mas. Coba baleni nggonmu matur. waduh ya lali nanti kakek narak nang ngene Nggih ngapunten saderengipun kabar ingkang kula tampi benjing tabuh 8 Gustine kula Kuda Sembagi dipun hukum gantung wonten alun-alun. Alun-alun. Ingkang sareng lho dunyane Kan ekonomi gerah Kang. diganduli sing kenceng Blay. Sampun ngatus panjenengan sing piyambak Kang Mas. Terus ning jero panjenengan Iki mau lawu ngomong yo alon-alon. Ara satirana tekan. kula Kang Mas. Sing luput ora Sembagi nang sing luput pun Kakang diajeng. Napa panjenengan lepataken dhateng Sing kenceng oleh ganduli Mergo sing kemutusan kenceng. Sembagi iki pun Kakang. Kakang tua kok ning alun-alun. iki lepat boten panjenengan Kang Mas. Oke. Oke. Boten. Oke. Ngeten iki pripun? Kula malah nguwatosaken Gustine kula Kuda Pangrawit. Pas kudu pangrawit iki dhewe sing gerah. Lah nggih. Awake kula yo Len. Pripun? Aku jaluk tulung sampean sak kloron.
mekaten nggih, Dat. Nggih, Selak kadolan mengko nggih pareng nggih. Ndoro Kudu Pengrawit. Ayo ayo ayo. Kanang santos. Awake dhewe iki wong wadon. Yen mengko nganti muka lakune Kang Mas Kudo Pangrawit iku ora becik mergo aku lan sliramu lagi wae ngaduk kula nang jabang bayi. Kula yo janjen ayo bareng-bareng munggah ana ing sanggar pamujan. Jane supaya mengko Kang Mas Kudo Pangrawit kirana ayo gaya apa-apa. Kang Kang. Monggo ayo janjen. Wis ora ana pangapura mungke kuda sembagi. Seksi wis akeh para narapraja yen to kuda sembagi tumindak Sumantaka wani manjing Taman Sari. Kawulan. Nyidra putan ingsun Mendayawati. Mula kanthi iki ing lungguhan iki pidana kang tak dawake marang kuda sembagi jumbuh marang gedhe cilik kaluputan. Ingsun Nalendra ing Majapahit anane mung paring ganjaran hukuman gantung nganti mati. Mula kanthi iki Rekanopati Arya Pramada mula sira abani supaya ing lungguhan iki kuda sembagi disekseni kabeh para narapraja ya kaya ngene iki tumindake. Ya, ngunduh marang woing panggawe. Mula ing lungguhan tak pasrahke marang sira. Prajurit. Nggih. Panika Srikma. Nggih. Gaweanmu ora tukang ukur tok. Nggih. Nanging kowe nampa kewajiban gantung Narapidana. Tak hitungi Eko nganti tri enggal tarik ya. Nggih. Eko. Sing tenanan. Aja nganti merucut. Dirungokne aja omong karo. Nggih, nggih. Nggih. Eko. Duwi. Tren. Kuda pengrawit sira wani Sumantaka nguwali anggone ingsun midana kawan sembagi. Sinun Prabu. Kowe Bupati Sukadana. Nggih, Kok tumindakmu kaya ngono? jalaran menika kadang kula. Oh, Saderengipun kapidana kadang kula pengin martosi menapa kalepatanipun kuda sembagi kadang kula. Kadeta. Kabeh para narapraja nyekseni lan ngupyak salah sawijining maling utawa duratmuka kang dusta nyidra nyolong putraku Mendayawati saka Taman Sari. Mula ora ana pangapura marang maling kuwi mau. Banjur kecekel kuda sembagi kang minta. Boten dalem sewu. Iya. Kepareng kula badhe ndangu dhateng kadang kula. Sebagi Nggih kula Kang Mas. pun kakang utusan apa kelawan sliramu, Yai? Manene tunduk kemit wonten ing Majapahit. Jaga ring Majapahit iki. Ora manjing Taman Sari njamah marang putri dalem kusumaning Ayu Mendayawati. Boten. Saestu kula boten jamah katresnanipun Gusti Putri Mendayawati. Nembe kemawon kula netepi jejibahan utusanipun Kang Mas Kuda Pengrawit. Nanging dumadakan wonten punggawa Kraton Majapahit ingkang nyekel dumateng kula. Merangkat
dumateng kula. Tenan kowe Ratu Mindak? Inggih boten, Kangmas. Sang Prabu. Kutha pengawit. Kula pitados dhateng kutha Sembagi kadang kula. Ya. Milih piyambakipun saestu netepi kewajiban marneni kula tungguk kepit ing saklebetipun kula gerah. Ya, ya. Pramila menawi kutha Sembagi kadakwa mancing wonten taman sarinipun kusumaning Ayu Mindayawati. Sawetawis kula nyuwun pidananipun kadang kula Sembagi kajabel ranggung rumiyin kula ingin nyagahi nyepeng Duratmaka. Adipati Sukodana. Paring dawuh. Ya. Aku ngerti. Sira kuwi bati kang jujur. Rene kaya ngono ingsun bisa menggalih. Pidanane hukum gantung nganti mati adimu disembagi. Nanging iki klebu hukum janggelan. Leres 40 dina sira ora bisa nyekel Duratmuka, uga sira kelepetan dosa tak pidana uga. mboten namung kula kaliyan Yai Sembagi kalebet sedaya kulawarga ing Sukodana minangka dados janggelan wonten ing ngersa dalem. Yen pratilane kaya ngono. Ya, tindakno. Paming-paming. Apa kese pengantin? Nggih. Barang Pak. Najan to aku dikrubut kabeh para senopati saka Majapahit nanging rahayune aku bisa wal saka ing kepunganing kabeh para prajurit iki mau. Apa saiki isih moyak kelawan sampean, Kakang? Mindayawati tak kira prajurit saka Majapahit wis padha ora weruh aku yen aku mapan ana ing dalem Taman Sarimen. Tenan kuwi? Nanging Jajeng ora kitang kepiye wae. Aku kudu waspada. Mergo yen tak rasakake ing wanci bengi iki arep ana tamu kang tedhak ana ing dalem taman. Oh ngono. Iya. Nanging sadurunge tamu kae mlebu ana ing dalem taman, pun Kakang bakal mancing ana ing sangsanganmu wong ayu. Mancing ana ing sangsanganku. Heeh. Apa bisa apa piye, Kakang? Supaya pawongan sing lumebu ing dalem taman mengko ora weruh yen aku mapan ana ing sangsanganmu utawa kalungmu. Kaya ngono, Kakang. Yen pancen karepku kaya ngono, aku manut lawan. Dadi mengko kowe yen ditakoni kandha yen ora ana pawongan babar pisan, ya. Heeh. Iya, Aku Kakang. tak manjing ana ing sangsanganmu. Kabeh metawi. Kanjeng Mindayawati. Aku sing teko, Dik.
Sopo sing mancing ing Taman Sari? Panjenengan menika kok ngandeh-ngandehi lho, nggih. Kamangka wonten ing salebetipun Taman Sari menika namung kula kaejenan. Boten wonten sinten kemawon. Dadi ora ana sapa-sapa to. Boten. Ya. Ya jeneng Dewati. Pun Kakang teko ning Taman Sari mergo nuruti pamuntahe kadang-kadangmu sing saiki lagi mbobot. Garwaku loro pisan padha weteng. Nyidame aneh. Kok aneh menapa? Ora kepengin dahar kecut-kecutan nanging nyidame nyuwun diampilke busanamu. Nyuwun diampilake busana kula. Agemanmu. Ageman kula. Ageman ingkang pundi ngaket dadipun ampil. Coba pun Kakang nyuwun ngampil kalungmu sangsangan. Sangsangan kula badhe panjenengan suwun ampil. Ngampil mengko tak tuduhke Mbak Yumu supaya lairan punang Jabang besok orang ngiler wong ayu. Sanes wedal kemawon Ci Kang Mas. Ayo nyidam iki karepe Jabang bayi ora karepe wong tuwa kok. Liya dina wis malih panjenengan. Wis to? Kunci. Apa njaluk disewa? Boten ngaten. Diajeng Kepiye? Diajeng Mindayawati. Ayo diampil kadange dhewe kok. Yen pancen sangsangan utawa kalung kang dikersakake ya paringke Diajeng. Kang Mas. Kalung ulungke pun Kakang bakal mancing ana ing sesupemu. Menawi ngaten monggo. Sik. Kersane benjang boten ngiler putranipun. Ngene. Garwanipun Kakang irak loro. Sangsanganmu por siji. Lah mengko yen rebutan, dadi bingung meneh mengko aku. Lah lajeng Ngene wae. Sing cilik mengko upama tak ampilke Larasati rantekan ora ngerti, tak ampilke rantekan Larasati ora ngerti. Nyilih sesupe. Ali-alimu dia. sesupe kula. Iya. Tak cilik to. Nggih. Ning menika rak paringanipun Kanjeng Rama. Yen sliramu wedi mengko aku tak matur ngersane ramamu. Pripun Ci Kang Mas? Sanes kemawon nggih kiwang mawon nggih. Geden kuwi. Diajeng Mindayawati. Ya, Piye Diajeng? yen pancen kalung ora sida nyilih sesupe utawa ali-ali ulungke wong ayu. Ulungke pun Kakang bakal mancing ana ing susuk konde wong ayu. Ngono Kang kok. Mas, monggo mlawi. Dadak leren mikir wis to nek kowe ora lega ora apa-apa. Mboten kok. Monggo. Umpama ora diampili sesupe ora apa-apa. Pun Kakang arep nyilih liyane. Nyilih liyane. Iya, sisan gawe tusuk konde wae sing gedhe. Panjenengan menika kok mbah bingung manah kula lho. Ha iya diampili sangsangan. Sangsangan mboten Ora kula entuk. sesupe mboten. Sesupe ya ora entuk. Saiki tusuk konde wae. Mboten Kang Mas. Mboten. Diajeng Mindayawati. Ya. Aku sing bakal ngadepi Diajeng. Wiling tenan sapa kowe? Wani mancing ning Taman Sari. Ora susah kowe kepengin ngerti sapa tenane aku. Yen pancen kowe duwe niat kepengin duwe niat ala ayo tanding ngono aku. Lah kok tak rangket swanking pendopo kowe. Tuntut kono aku. Lompat beteng. Hei. Udo mengrawi. Piye? Sapa tenane aku? Joko Sundang yo maling laras.
Aku siswa saka ing Mahameru. Siswa Mahameru. Siswa sing belajar modal parat. Piye iki? Yo, aku bakal nyetemu. Muga-muga wae Kakang Joko Sondang ora kecekel dening Kangmas Kuda Petrawi. Nak Mas Kuda Pengrawe keleresan pundi? Badhe minggah wonten ing Mahameru dumadakan pinanggih panjenengan wonten ing margi. Badhe minggah ing Mahameru. Leres, Bapak. Wangunipun wonten kawigatosan. Wigatos sanget Menapa wigatosan? kula ajeng sinau melih Sinau perkawis napa? perkawis ngelmu laptop boten saged boten napa-napa boten mudeng kula niki tulisan cilik-cilik pun boten saged maca nanging nek lembaran abang kalih biru kula tasih cetha. Napa menika Nak Mas? Duit. Oh, arta. Badhe nyuwun pirsa dhateng ngersanipun Bapak Ajar Kodang. Perkawis menapa Nak Mas? Menapa saestu Bapak kagungan murid ingkang nami Joko Sundang. Joko Sundang. Nggih. Leres boten namung kapara kula anggap murid. Nanging kapara kula anggap anak kula piyambak Kang Mas. Oh, dadi tenan. Ora ngapusi kan. Menawi ngaten kula kepengin kagungan ngelmu ingkang kados Joko Sundang. Ilmu menapa Nak Mas?